bayangan abayem bayayet agung rembuyung rowe rowe rawan koro taruturi karandana kondang dendeng dondong sesanding dungadungan aku dek om bengok bengok mangok mangok rupane kaya ngono suarane apik ranjam. Senelok tenan. Apik. Mau ana sing becesuk ditonton Mbak Rubial liwat TV. Oh, TV apa, Lik? 14N. Oh, tak kira Gombal TV. Wong ning nggon kamar mandi dadi cilik. Iya, Mas. Cakepane nulat kang laku kang utama. Anjing. Nek manismu wis Mbak Rubial biasa. Oke. Okay. Nulat laku kang utama ya kaya piyai siji iki, Bapak Rubial. Iya. Enjeh matur nuwun sanget dumateng Bapak Kapolsek juga dari Danramil Pak matur nuwun rawuhipun. Ya, Kapolsek sebentar lagi ini usai. Matur nuwun. Sukses selalu. Susu iya. Sawah jembar-jembar paling lemu-lemu ditiru kuwi Mbah Robiah suara suling kumandang suara paring ora bedane Bapak Robiah sekalian garwa ujub syukur ngesane Allah Ta'ala lumantar campur sari cakrawangsit dono rasa ning tangga teparo nok dulur sedulur ya Wali pancen rame hoya iyo hoya iyo kata rayam nyambut gawe yo mampir mas monggo mampir bareng mampir es
mampir nopo boten